Saya Indriyaksa Suramaruta Rawana Purnamargana menyang Bronca Bayi Wisian Kulingan 5 Bujleng iblis lan kula jejegan mandek-mandek satra takon ngaku-ngaku kowe ya ora bisa ora putri ya Gus. Buta kowe yen kowe ora ngaku-ngaku coba ngaku-ngaku sapa jenengmu ya Gus. Ogok rene ogok. Inggih lagi menika kula dados togok keri. Maklum belajaran. Ogok. Nun. Coba kok. Ana sentra tanah Jawa kuwi? Takon ana. Dek wong mesame tak takoni mau mbok kena karo kowe jodoh ya kok. Satriya bagus.
panjenenganmu sapa jenengmu Satriya bagus iki jam 11:30 janjine jam 12 wis bubar wis gawe sak penake dhewe wong ora ana sing ngawasi iki wayangan sak sirih aja dianggep abot-abot sing penting wis lunas turben durunge wiwit kabeh wis tanda tangan wis jurakane wis ora pati gubris kabeh padha wis bubar malah matur nuwun besok gawe usulan meneh sing penting aneh-aneh mesti disetujoni kuwi apa kok ngene iki nek nganggo standar kaya kae-kae malah ora ditampa gawe wae kutha-kuthae nggo pembelajaran dipun ACC pokoke wajar mawon gampil ngoten iki kok kuwi aja gawe sembranan seni nggih pripun kula nunggu-nunggu ya angel pol nunggu saged kados wah Pak Anom nggih ora mungkin sabetan Pak Matur wah tangeh lamun nggih ngaten iki awur-awuran sekedhik ngiyup dhateng Sanggar Bandung cukup Kok nggih mbok sitrane pun dangu kok nggih satria bumi pundi panduramu kang